Lah kok kayak kaya anakku Sinur ya? Enenge mung nggodani wong cacat. Wong wis tuwek cik maksud digodho wae. Bungane omahe Mas Behine iki. Wah. Blae ane nek ketahuan. Wis tak ndang-ndang muleh mumpung rung konangan. Wah, jurane. Ah, Nur, Nur, saka ngendi iki Nur, kowe Nur? Aku lupa, wonten tiyang kok lucu sangat. Kowe gane ngece wae karo wong sing cacat. Gundul lho, Pak. Ane ya panjen lucu banget sih rupane. Kae coba nang pawon kae sik masak-masak sik, goreng apa? Goreng gedang goreng weh, remenane bapak ya. Nggih, Pak. Ah, anakku ya segede tenan. Rumangsaku ya wis cukup kepenak uripku iki. Anak loro, siji lanang, siji wadon, wis gede-gede. Sing lanang neng moncor atau mulih neng Inggris. Anak kirim layang ya coro Inggris terus. Rumah sana bapak iki iso ngahu ramudeng bar pisan. Ngerti ku Inggris ya meng loro, kunci Inggris karo garam Inggris, wis kuwi tok. Awingi layange teko jare pindah negara Londo. Malah kecantol si nyokono, wah bakali mantu ini orang iso boso. Among kok aku beting banget ini orang dibasani. Kudu-kudu napuk wae. Nyatane tonggo sebelah kia Londo wis mataun-taun yang kene ya. Orang iso ngomong babar pisan. Muni kepepet pager ya kepepet fager. Eneng-eneng wae. Ini nek calanang ya ben bebas. Ini nek Nur bocah wadon sih kutawa si keras kudu wes nek eneng umah-umah sing lamar ya kudu titel kudu sugih wes liane kuwi ora sah wong aku ya wes kondang to. Wah iki kok pahit menten Nur. Nur iki kok pahit banget iki piye kopine? Aku supen, Pak. Ah ora dikai gula iki. Sampun diparingi kok, Pak. Kayak gula ya. Nah, ngono wah, coba duduk sing anu. Gedang goreng wis. Gedah malih, Pak. Ah, wis. Nah, coba-coba. Nah, enak. Ngene Nur, tak ada Nur ya. No, Pak. Ngene, kowe iki saiki wis gedhe, wis patut omah-omah. Wah, berapaan mboten. Loh, tenan. Dadi manten ki penak e kowe piye apa ora kepengin dadi manten? Dereng manten. Ah, piye kowe? Ono IR sing lamar, ono DR. Aning sing SDR kabeh. Wis tak suwek-suwek. Kudu titel pokoke. Ya? Ah, mboten mawon. Piye lho? Lah piye kowe wis gedhe? Piye coba pikiran sing genah pikiran kowe wis gedhe, wis kudu dadi ibu rumah tangga ya ta? Kulo dereng wonten persiapan kok, Pak. Ah, wis kowe anggere tak tekoni ngono. Nduk, Nur, Nur, aku tak golek koran sik ning kamar ya. Wes kira-kira sik ana sik weh. Nggih, Pak. Wah, gek piye ya?
yen bapak pirsa aku wis duwe senengan. Ben wong-wonge biasa angger gemati ngomong aku, lan sing penting aku seneng dhe'e lan wah, pokoke ya padha senenge wae. Ambuh. Wis men bapak duka ya wis. Men. Sapa wonge ra bakal seneng ati roh wanita banget lemera ati lirianmu ser lane semu sarwa banget gawe gregeti ati kok becane liramu seneng aku, aku uga nimbangi katresnamu. Ora ono liya wanita sing bisa nelokake aku kejaba sliramu. Sepi wong ora duwe kok kangen. Rokok cici yo gek mben yo iki urung tak entek yo. Arep jajan, arep minggon yo ora duwe biaya. Wis enak tak nang sawah esuk-esuk. Teng di kanakku si Joni iki mau. Joni, wong sing ayu ireng mahalani. Joni. Oh, kolela to iki. Lho, malah Nur Lela. Sapa kuwi? Malah Nur kuwi sing tak enteni Lino kelawan ngino. Eh, malah arep nyium iki piye to iki? Jon. Kowe iki ngono ngopo? Walah, Pak. Aku iki Srino kelawan wengi. Sreso lali karo putrane Mas Bayi iki lho, Pak. Iki persoalan ngopo kok esuk-esuk kok terus
gandrung-gandrung kapirang ngono ki sing genah cetek no to. Lah piye to, Pak? Wis aku iki ra iso nglalekke karo si Nur Lela ki lho, Pak. Nur Lela anake bene kae. Iya, Pak. Wis batalno wae. Kae bapake kae wong ra genah kae. Lah piye, Pak, nek aku batal karo Nur Lela yo lebih baik aku mati wae, Pak. Kok ngono iki piye? Aku jane karo bapake kuwi wis biyen iki yo wong baik-baik lho. Ning barang wis akeh koneksine nang kota iki terus kaya ngono kuwi sombong. Lah kowe piye golek liyane kok ora eneng to? Ora iso iki, Pak. Wis nyem kaya ayu kok. Andeng-andenge telu kok. Lah yo aku ora wis ora iso maneh to, Pak. Kaya-kaya atiku iku wis direnggut karo Nur Lela, Pak. Anu wae dihibur nang sawah wae yo nyambut gawe. Wong dasare wong ora duwe kok engko malah dino wong kowe iki. Heeh, oh, Pak. Ramsak noro bapakmu. Wis ibumu wis ra ono. Heeh. Ya. Heeh. Eh, mangkat yo nang sawah yo. Heeh, oh, Pak. Nanti
Thank you.
Hah, pancen yombo sawahku. Sawah ombo, sapi pirang-pirang ora kena diitung. Ini ora den bayi ora eneng. Ora eneng, desa kene sing ngumpuli aku sugih ora eneng. Neng ya pancen kudu diinget, pancen wiwit saka sithik aku nglumpukke. Hah. Enak tenan dadi wong sugih. Mas Tei. Loh. Sapa iki? Mas Tei kula tetanggi riko. Tetanggi? Nggih, kula mbulak riko. Ngopo-ngopo? Arep ngopo? Ngoten, kula lagi disambati anak kula ke apa-apa dadi wong tua niki. Ijoni nika lho. Arep gayan apa? Boten. Arep apa? Niku awan bengi niku nangis. Pokoke lagi kasmaran kali anake jenengan niku. Heh? Anakku? Nggih. Nurlela? Nggih, neng Nurlela niku. Tenan po? Nggih, kula niki nggih eleleke wong tua ngoten nggih laporan ngoten. Kok ora isin? Kok ora isin kowe muni ngono karo aku? Lah kowe iki sapa? Aku iki sapa? Lho, kudu dingerteni kuwi. Lho, ampun ngendika ngoten to Mas Pi. Kula niki eleleke nggih manungsa to. Dadi kula nggih menyampaikan ngoten mawon. Wis pundi dalane? Wis ora usah ngujar ora iso. Pokoke ora iso. Kuwi wis ora tirimu nalar kuwi ora iso. Lah ning nek barangkali nek ning Nurlela nggih seneng napa kalih Joni pripun ayo. Wah, ora enek. Nurlela ayu. Wah, ayu rupane kok paru. Wah, wis ora iso nyebut. Ora iso pokoke ora iso. Wong iki ora. Wis mulya weh. Mulih weh. Omong atik iki. Ora iso. Wis aku tak jabel. Ora iso. Ora iso. Wis aja sombong kaya ngono lho kowe. Ah, wis kuwi wis ora iso wis pegah aku ngrembug ngono wis. Aku wis ngrembug-ngrembug sawahku dhewe piye. Stop. Wis ora iso jingko wong tua kok do padha jumbrang ngene iki kok sik. Wah, ora teges kok. Eh kok stop. Ala stop. Kok sik sabar. Wah, iki sabar. Lah ngisini-isini bayi gek insulin iki. Ki ngopo-ngopo. Eh stop. Ayo kon cerita wong kuwi sing lucu ya ning apa. Sabar aduh kirin. Kulo iki. Nah, ngoten kulo ngomong apik-apik kali niku Mas Bayine niku kula gur laporan anak kula niku seneng kali anake dekne nggih mangke katimbang enten kejadian-kejadian yang dibalik batu lah kula sebagai orang tuane Joni kan nggih ketempuan ngoten dadi kula laporan kula kok malah menghina niku pripun piye kuwi Mermin Mas Bayi menika kedah pun atur supadosipun damai. Mengenai ngatene kula sebagai lurah mboten saged ngandelaken kemawon. Ya leres nyuk Pak Lurah, Bos. Hados pundi to, Mas? Pun pirsani kemawon kawontenan kula kalian kawontenanipun tiyang menika. Lah kok anake kedan kalian anak kula dados pundi cuwi? Oh, dados Mas Bayi mboten setuju ngaten. Wah, sangat mboten setuju. Lah iki nek ngene iki wis. Lah mongko Kang Putra sami remenipun. Boten kula kinten. Lha kok iso nyolong-nyolong ding. Pacaran kali anak kula niku. Angel iki wis pancen jamane saiki jaman edan. Jaman modern jarene wis. Pun pokoke sakniki jonenge pun ajeng kula cabut pokoke. Mboten aja hubungan meleh kali Mas Bayi niku pun. Lucu pancen aku ket biyen wis ora gelem wis nekat wae sih kono. Wah, niki mboten saged pun nak ngaten niki mboten saged pun. Mesti kedah dimusyawarahke. Asak kersane Mas Lurah nang kula pokoke mboten setuju. Pun Mas Lurah kula nyon pamit menawi kula sebagai orang tuwa. Nggih, pokoke sementara niki sampun paben rumiyin. Kedah lerem rumiyin. Nek kokan paduwe engko disane kok rusak lho iki. Nggih, pun. Nggih. Nek rumangsaku ngono wilayah sing tak areh iki wis makmur, wis maju. Wes podo rukun kabeh penduduke kok isih eneng wae sing udreg. Gek persoalane Mas Bayi karo Mas Bagong iki rodok nyemelangi iki nek diterus-teruske iki. Wes iki kudu aku kudu ngandani Dimas Sari iki. Ora kuwi apa Dimas Sari? Sugeng njing Mas Lurah. Dimas Sari sugeng. Kok sajas pundi?
bingar wonten napa nggalih seger seger aparatis ingkang tur ya awake dhewe iki aparat muda nggih to pemilihan sing bener tenan tur ya terpelajar tenan to nggih terus pundi yo sae oh apik iki piye kabare desa-desa iki apa yo tentrem rajut wah pengestinipun Mas Lurah ngene pun maringi tugas dateng kula ya to ngatur-ngatur persawahan sedaya sampun sae ngatur dalan-dalan bendungan-bendungan nggih sae beres penyaluran pupuk-pupuk misalnya dropping-dropping beres ilen-ilen toyo misalnya terus dono sampun diatur sebaik-baiknya bagaimana supaya tetap lantar rampi. Dan menurut schedule yang sudah ada panen-panenan penyemaian juga bagus dan semua menurut apa yang diteritakan semua oleh juru tani itu siaran pedesan pedesan lantar good. Jangan radio sampai. Di tiap-tiap rumah tuh sip sekali gitu. Iya, pancen. Pokoke aja nganti nguciwake atasan. Oh, iya toh. Harus pengaturannya emang betul-betul ya toh. Kita menuruti apa yang diperintahkan dan ya apa yang sebaik-baiknya toh gitu. Ya kesehatan rakyat ya. Oh, iya. Kesehatan rakyat. Dokter-dokter. Kita kan cuma dapat satu dokter, tapi kan cukup untuk desa kita, gitu. Iya. Ayo, apa meneh? Cinta kok emas juga ya, sih eneng. Iya eneng. Nih iki eneng siji persoalan sing rodok gawat iki di mas. Menapa? Persoalan iki ngene. Persoalan nih Mas Bagong, ngerti lo Mas Bagong? Oh Mas Bagong, kulon bula. Ya kulon bula. Karo Mas Bayi. Oh Mas Bayi kidul bula sing suge banget, sing sapi rodok kaya nukeh tenan kae. Kuwi ngene. Mas Bagong kagungan putra. Gitu. Sing bagus dhuwur. Bagus. Tak Joni, tak Joni. Ah, iya Joni, Joni sapa ora ngerti aku Joni kiat apa sapa kae. Nah, terus sing Mas Beira kagungan putri. Ayu. Oh, ayu. Ayu aku dhewe gelem ya. Dik Nur. Kok eta? Iya, Nur. Iya, Nur Lela, heeh bener. Sing sekolah SKKA. Wis maju tenan, membantu desa ya baik tenan. Lah kuwi awake ngerti lah critane persoalan sing gawat iki mau. Dereng. Ayo, jebul ngono. Mas cari run coba rungokno siap ono kabar gawe kekering desa serius niku aten Mas Bagong kagungan putra sing dhuwur grondong nika ada demenan karo putri Mas Bayi wedok sing kenal tenil kae ning kocap Mas Bayi ora kerso aku iso kagungan pesan sing ala rupa Mas Bagong ya elek rino wengi mung tansah dadi gendro nadyan putra putrine saya tresno jamane modern Dimas Carik yes piye akale ora kok malah takon asupayane gawe dadi rujuke cepat tak pikirnya dulu apa betik ati saya mboro itu mungkin supayane desa tentrem raharja oh sampel niku Dimas Tarik kira-kira niki mengke saya mboro napa niki ah sampel sampel aja kok sampel niku sing dimaskut napa maskute saya mboro gelut napa adu jangkrik nggih apa adu slulo? Ya. Adu utek ya iso. Ya. Adu ya. Kepinteran ya iso. Hayo ngang ndelok nitik-nitik wong loro iki do duwe jago tak kira lebih becik ya adu jago. Bener. Betul. Adu utek setuju. Adu jago ya setuju. Ben engko padha bodone njur adu jago genten. Ya kena wae. Lah ning yen adu jago engko gek dicekel polisi.
Halo, mboten totoan dhuwit kok. Ya ya ya. Ning aja lali ngaturi Pak Arjo Ngatimin mantri polisi lho, minangka saksi wae. Oh, yang saksi. Cocok, ane kan kudu nganggo jurine kan. Iya. Kira-kira? Ah, kira-kira siapa jurine? Oh, oke, Mas Hendro. Akek ngenten. Oh iya bener. Mas Wi ngenten. Nah, bener-bener. Dari adi kenceng ya neng ya. Ya wis. Nek anu setuju wi. Wis, ya sekono ndang do mangkat kono masa borong. Oke, bos. Kejang kejing. Mindak-mindik. Arep ngopo meneh iki? Pak. Pak, aja duka dhisik. Pak, apa? Midanget sing apik. Apa bapak tresno tenan karo putramu? Yen mengkono banget ing matur nuwunku. Iya. Pak, matur, matur. Ming siji nyuwun sewu, tak milih nggo jodhoku, tak golek sing cocok atine, ben tentrem, ben tentrem seuripku, lan bapak rasah melu-melu nggih pak nggih. La, ranyak, wiwit ranyak. Bocah yang wis diloske akhirnya mesti ranyak. Bapak ki perfailan ya. Aku kira wis kondang to neng kene. Yo wit to. Nek meng di gover lopoh wis sakarepmu, ning jodhomu ki mesti neng tanganku. Eling-elingan. Mas bapak ki. Bongge to, Pak. Arep apa ne? Mbok pareng to. Nggih, Pak, nggih. Apa gegah, Pak. Wis bapak ki. Pak, ngopo mendel wae? Pak, apa to sebabe jaman biyen beda karo jaman saiki? Pemuda kok malah duka. Ben. Pak. Mbok nggih ampun to, Pak. Nggih, Pak nggih. Mbok nggih to, Pak. Nggih, Pak nggih. Mas bapak ki piye to ora gelem nyauri? Pak. Ora perlu. Ora perlu, ora arep tak rungokke. Yo nek ngono ya tak terus ibu. Ora perlu pokoknya. Bapak ki tetep jodohmu neng tanganku. Jare mangkono anake. Pak. Gaya hurem
Tugasku ngaturi Mas Bayi wis rampung karek siji. Ngaturi Mas Bagong tindak kelurahan. Lan malah kelas pantas karo goleki Mas Arjo karo wasit-wasit sing kanggo minangkani adu jago mengko. Tak kelas pantas mlaku-mlaku nyusur desa kene. Assalamualaikum. Soan kulo dateng riki dan Mas Bagong pun timbali Kang Mas lurah ing pendapi. Mas cari suka rawo geh seniko Nggo, mboten wonten lawange, Mas. Oh, nameng saratan, Pak. Sambak. Lah, pundi kok piambakan keman Mas Lurah pundi? Anu, saya dateng linting, seperlu. Oh, repot. Niki ngaten, kula angsal timbalan jane enten apa? Ngaten, Mas. Lah wong cara-carane sakniki niku kelurahan Redhorek. Silirane enten persoalan apa? Maksudi enten persoalan apa kali Mas? Oh, niku.
ngeten Mas Bagong ku ngajak pisanan. Ana apa mboten guyoke? Lho Mas Bagong kurang bagus napa anake nggih bagus ngoten lho? Anake bagus. Bagong e yang kaya blimbing. Guna bagus ngoten lho. Nah niki ajeng dinapakke kula kali Bagong. Ha, mboten ngertos nggih sajake kira-kira arep disayembarake bendang beres. Anek beres nggih enake pripun lurae nek di sogok ngoten. Ajeng nyogok angge pring napa? Nah mboten mestine angge kresek-kresek angge yotro. Oh, mboten nenen jamane meles sakniki nyogok-nyogok kaya ngoten niku. Oh, mboten enten. Lah kok kula dhewean iki pundi? Bagong e umun ketok. Kula nuwun. Eh, monggo piyambak. Nggih, Mas. Kula agak terlambat, nyuwun maaf. Lah iki mboten dintosi Mas Bayi. Prejengane yo ngene teko ngopo? Ora caturan rupo ya. Kelurahan iki. Niku rada lancang niku, Mas. Pundi Mas Lurah e pundi? Sedap nggih, kulaturane. Mas Lurah, Mas Lurah. Sampun sami rawuh Mas Bagong kali Mas Bayi. Monggo, ngaturi. Monggo, monggo, monggo. Sugeng rawuh Mas Bayi kalian Mas Bagong. Menika ngaten. Kula sampun mireng persoalan ingkang Mas Bayi kalian Mas Bagong adepi. Menika maksud kita kula kalian Dimas Carik nika badhe ndameaken. Nah, boten sadame kula kalih wong niku. Mboten nempel lho, paten-paten nggih mboten ana. Sampun sabar, mboten ngaten. Murih tentreming desa kita harus damai gitu. Kita sudah punya keputusan antara rapat kita kemarin berdua gitu. Sudah putuskan kemarin. Yaitu kita akan mengadu kecerdasan antara Mas Bayi kalian Mas Bagong. Setuju lho nah. Berani. Boleh sepele. Kalau berani kita. Nah, sepele. Sak menika kita mulai kemawon. Mas Lurah. Terus pundi? Mas Carik. Monggo. Niki jadi diadu kepintarane kecerdasan utak ya. Nah, niki pripun nek kula miwiti tembung niki si Bagong niki nutuke ngoten. Oh, prayogi ya iki bagus. Ora setuju aku ora. Lah piye? Nek nek wani aku sing neruske kowe sing ngomong. Hah? Ayo padha wae. Sami, sami. Padha wae. Sami. Ya monggo. Karep wis ketok blokone iki sing siji. Ayo. Wong rupane kaya ngene arep besanan karo aku. Emangnya kenapa, yo? Tak uji pinterane. Boleh, mulailah. Perawan ayu, yuyu kangkang, kangkung enom, nompo barang, yo. Rangkas pitung, tungkak jaran. Rantang sego kori mentah tahu mambu buka buku kurang teliti tilah dilantah tahu mambu buka buku kurang teliti diulang lagi kok ya sak karepku no lah akan kiamat main bola balik bola wae. Nah, pisan kas ya. Ayo. Pacar banyu. Kurang jelas. Budeng pacar banyu. Nyuwun arto togok sari. Rewang anyar. Nyar tertaksi. Sikat untuk tumo cilik lek pawiro ronggo lawe wetan jalan lante dansa samar tibo boto abang bangku biru muda itu aiki wui rujak ulek lek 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 gak ada lanjutannya tuh. Jenenge kowe kalah. Gak bisa. Kurang nutuke. Yang agak muda dong. Ya overton. Ada bako. Kotak tukang. Tukang garam. Gudang garam goblok. Sama saja.
bolak balik ya tukang karam kutang karam ya boleh. Coba. Ayo. Ikut tentan disek. Ayo. Paki lima main dadu dua satu tukang sapu putus asa. Sate mendo, nah, mati lo, doro bagong, heh, gong, ayo, gong, coba, ayo, bagong jaluk, dijotos, bagong jaluk, dijotos, hey, bos, hey, gimana sih nyaris lo, hey, aduh, hey, bos, bos, hey, ayo, petot, hey, petot, wah, iki repot iki Dimas iki. Lah sajake padha budune ngono loro-lorone. Ning yo sok padha pintere ya wong kabeh sajake yo cerdas ngono kok. Yes, pokoke iki sayembara pertama ora iso mutuske awak. Piye nek di sing kedua? Yo bener seperti kui. Yang sing acara kedua. Kemarin. Yo, ah, jago. Yo bener kuwi. Wis tak timangkake ngono. Mas Bayi. Pun. Jagone mun siap napa? Always selalu siap. Siap, namine sinten? Namine Gatuk Kot. Weh. Heh, jago geni karo kaca. Tegap. Isa mabur. Ya, inggih, tegap. Jalure pinten? Jalunge kalih. Pun tenan sehat? Nggih. Mas Bagong. Kula. Jagone namine sinten, Mas Bagong? Si Gedel namane. Eh. Nek niku biasa senenge. Jalune pinten, Mas? Jalune 18. Eh, kok 18? Lah kok kean nek wolu. Jagoku songo kowe. Mboten nawon, men saga sing didu kan setunggal. Setunggal mawon Mas Bagong. Siji. Sembahyang Betul, betul.
dodat kontrol kontrol ojo kurang ajar tak saburi ngarik dodom layu ayo kembali lagi kue karo waktu orang kucokan santun itu pak Mas Lurah. Iki wong loro-lorone pun siap kabeh. Ya, jurine nggih pun siap to. Jurine saksi ya wis siap. Pak Arjo ngatine mendi wis jadi. Wis, Hendro, Mas Daryadi iki ya wis yumule wis arek. Eh, saiki Didi disiapke alune, siapke kalangane. Banyone wis ulu nggo nyureki. Dedak-dak wis, ayo siap. Monggo-monggo, kita mulai. Ya, Pak. Piye Pak iki kira-kira Pak apa si Gedil iso menang, Pak? Wis Don, kaya rasa sedih, rasa nangis. Ben aku wae sing nangis. Oleh Gedel, kowe pokoknya jangan malu-malu ya. Sikat aja si Gatot Kaca tuh. Gedel, alep. Gatot, wis Bagong wis mimblak-mimblik. Eh kok sik aja nafsu-nafsu to. Pendelen wae si Gedel. Kowe ngerti Gatot Kaca to? Udan ra kepanasan, panas ra kudanan, ya to? Ayo maju. Ya, Mas Bayi, Mas Bagong, sampun sami siap. Siap, Niko. Ayo dimasak iki dhuwit teh. Ayo siap. 1, 2, 3. Ya. Ayo gedot, gedot, gedot. Asor, asor. Asor, asor. Mambo kacari siaran. Waduh, piye iki, Pak? Gedel kok wis melek-melek ngene, Pak. Kasihan kowe, Gedel. Aduh, piye iki, Jon? Ah, kowe ngantongi obat perangsang ora cukup. Pak iki enek, Pak iki kan ini dhek iki, Pak. Kene-kene tak umbenane. Aduh, Gedel. Wis, Jon. Sudah mulai fly dia. Pokoknya sikat lagi Gatot Kaca, ayo mulai lagi. Mas, iki wis istirahat, wis cukup iki, Mas Bi. Sampun. Saiki mulai nih. Ayo dimasak rek. 1 2 3. Ya. Ya. Ayo, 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 Gedel, kagak Mas Bagong. Kagak Mas Bagong saiki unggul. Buka mulut sekarang, ayo. Wes, saiki berarti Mas Beit terpaksa kudu ngalah karo apa kersane de Mas Bagong. Harus ben sebab kuwi ben diselesaikke. Ya, Margo mau wis perjanjian. Ya wis, Mas Lurah. Nggih, Mas Are. Ewadene Mas Bagong. Nggih, kula. Nah, sareneng sedaya sampun kaleksanan miturut patrap-patrap aturan-aturan ingkang pun damel ataupun prakarsai dening Pak Lurah kalian Mas Cari. Akhirnya si Gatot kawon. Wah, lah mongko syaratipun kula sakmenika nggih sampun lila masrahaken si Nurlela dateng
Mas Bagong. Kangge Joni mboten kangge kula. Oh nggih kangge Joni lah. Mas Kuti iki lak mun sedaya mun beres. Karek nentokke dinane to. Nah ming kula badhe nyuwun pirsa Mas Bagong menapa tasih dendem kalian kula menapa. Oh lah Mas Bayi kula niki termasuk seorang yang baik hati loh sebenarnya. Ingin tadi yang lalu pun dianggap over mawon. Ingin matur nuwun. Lah mumpung niki nak ampun lebar panen. Gitu. Karek ngatur sedinane top sinten-sinten ingkang slirane badhe ngundang. Kira-kira sing niki ya kira sinten sing diaturi nggih. Ingkang menika kathah kula. Ah wonten. Kathah. Pak Mul, bakal inggih. Pak Nur, Pak Dar, lha menika salah setunggalipun. Kula anu men kanca kula anu menerba menika lho. Sinten menerba? Menir Bambang. Oh, wah, inggih. Kanca-kanca makan grup yo kae to, Mas Lukman. Nggih to, Mas Yumul, sedoyo Mas Adris. Kula sing sedia hansip ngene. Mau kelurahan membantu sepenuhnya. Saya ini pun nopo, nanggap nopo. No. Saya ini pun nopo tinggal. Ibu apa kagok? Terserah mawon riku. Kroncongan gimana? Mau kroncongan? Setuju. Mas Mulya Adi ini. Oh, lagi. Abu grup nih. Kali ini. Grup. Oh, lagi. Setuju. Setuju nih. Sekarang enggak kalah enggak desa rame. Ponetang ya mawon mangi tinggal. Kalau bersih desa, bersih desa kita bersih desa desa. Niki salam. Sami sami. Amin. Wes nek mak ngarjo ngene iki desane seneng kabeh wong kampus. Monggo monggo. Monggo. Aduh. Ora jamak-jamak cah loro iki. Wis do tenan rapi. Ambune yo semerbak ngono. Aduh malu aku. Rangkul-rangkul hati bunga raiso tak gambar ke ilang susah keri seneng-seneng sing maha adil mareng aku kembang impenku tak genit ah kepengen tansa cedak kue aku emang kisah semenit wae sumilak langite sumitit angine sajak mesem karo awake dhewe sa sing luwi bunga ing ati kaya iki katresnan sejati sing tak inti saiki katerwis kebubi nek ini iki ingat masa puber aku aku dewe isin telok jaluru ki neng di mas pe iki bu ola kai pak nen yong isin mas pe iki mas pe wes dong ato wae sumilak langite sumitet angine sajak mesem dewi tan ana manungsa sing luwi bunga ing ati kaya iki katresnan sejati sing tak
pendengar sekalian, setelah menikmati sandiwara Bagong Adu Ayam ini, maka jika ada kesalahan-kesalahan atau kurang sopan dalam bahasa-bahasanya, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Dan perlu kami tambahkan, kiranya pelaku-pelaku dalam sandiwara ini lurah dilakukan oleh Hari Tos, Carik oleh Tommy, Ayah Nur Laila oleh Is Haryanto, Nur Laila oleh Titik Sandora, Joni oleh Mus Mulyadi, dan Bagong oleh siapa nih? Mas Rianto, saya nggak usah disebut, malu ah, termasuk top secret aja. Ini rupa-rupanya Bagongnya tidak mau disebut namanya, para pendengar. Maka kami akhiri di sini dan kami ucapkan terima kasih.